Paling sithik 10 ayat. Jadi diamalaken. Nggih, napa maca Quran, ningali tulisan, apa apal-apalan, pokoknya ojo kurang sampai 10 ayat. Niku Masya Allah, Quran niku mboten namung bacaan. Quran itu bukan hanya pedoman isinya untuk diamalkan, tapi justru Quran itu bedanya dengan hadis, bedanya dengan hadis qudsi, karena membacanya itu saja sudah dimasukkan ibadah. Jadi wong maca Quran betul ngerti maknane niku ibadah. Luwe-luwe kangge wong bodho-bodho niki. Lah nek pancen maca Quran niku kudu ngerti tok. Nek ora ngerti ora oleh apa-apa. Nek mesake sing bodho-bodho niki oleh apa terus? Kudu pinter lah ngajine niku. Kula niki kadang kebablas sekolah umum kula niki. Mboten ngerti niku ilmu cara Arab kan mboten ngerti. Lah, mila pemberikilah. Quran itu perlu sebagai pedoman, sebagai pengayom, sebagai berkati. Malah niki jaminan. Janji omah iku ana Qur'ane. Aja sampai omah wong Islam ora enek Qur'ane. Siji, loro, janji wong omah iku gelem maca Qur'an itu. Mbok anake, mbok bapake, mboke titenono. Omah iku bakal ora kekurangan nafkah. Arep dicukupi karo Gusti Allah. Apa sing dadi keperluan di rumah tangga iki. Nah, mila Quran itu penting untuk kayak niki. Kalau sabune niku diilokno wong. Ini apa-apaan sekarang ini pemerintah ini. Loh, apa? Mengadakan itu musabaqah tilawatil Quran. MTQ. Ura, sapa sing menang terus diundangno haji ngoten nggih. Ini Quran kok buat nyanyian. Nah, ini wonten sing ngomong ngoten. Nggih rada pedes niku. Masa Quran itu bukan untuk bikin nyanyian. Allah. Apa itu Quran? Quran itu pedoman supaya dibaca, dimengerti isinya dan dikerjakan apa perintahnya. Kalau jawab betul. Sampean betul, ya Qur'an juga betul. Lah kok begitu? Iya, lah wong nek kepengin ngeru maknane lak maca dhisik. Nek wis maca, belajar isine. Nah, luwe-luwe nek suarane apik, lagune apik, wah, iku iso kok merotok rasane. Ati ngrungokne iki. Aduh, ya Allah, asik. Pokoknya mempesona. Sampai wonten dongengan ada orang akan bunuh diri, putus asa. Akhirnya pada waktu malam dia akan melakukan bunuh diri. Waktu itu dia dengar ada orang baca Quran di tengah malam buta, di waktu hening, tidak ada suara apa-apa, kedengaran beralun irama Quran dibaca orang. Bismillahirrahmanirrahim. Kontan seperti kena setrum orangnya. Seketika sadar dia, ingat kepada Allah. Akhirnya tidak sida bunuh diri. Nah, inilah salah satu penting. Karena itu paling apes. Muga-muga dengan adanya semaan Quran ini, orang Islam seneng maca Quran, seneng ngrungokne wong maca Quran. Lan muga-muga paling boten malam Jumat nggih, saben malam Jumat ndek omahe wong Islam niku paling boten niku Jumat niku mawon lho malam Jumat maca Quran. Jadi nek ana wong liwat Yasin di omah malam Jumat kira maca Quran lho. Paling boten ngoten. Lah niki kadang-kadang suwi-suwi niki lho teng Pundak nggih teng kutha lho niki nek mboten teng Jember, teng liya kutha niki nggih. Niku malam Jumat, malam Minggu, malam Senin ndak ana bedane. Rock and roll tok isine. Betul nonton seringan itu betul nonton. Peringatan atau sinyal dada. Dan di zaman kuno ya, nita maju aja, wong maca Yasin, maca Quran. Nah, ini. Kalau suasana Indonesia ini di kalangan umat Islam dengan Quran dibaca di tiap-tiap rumah, insya Allah hasilnya besar. Dengan itu pembangunan Indonesia ini akan komplit. Terutama bagi penduduk rumah itu sendiri. Nek wong
arek cilik-cilik niku masih tidak ngerti maca Quran kulhu napa to ngrungokne. Niku suwi-suwi masuk misal netes teng atine. Insyaallah dengan itu pintu hatinya diketuk lalu dimasuki hidayat nur dari Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, kula namung semanten sambutan kula boten langkung menawi wonten kekeliruan apa kula nyuwun donga teng panjenengan muga-muga semaan Quran niki terus melampah teng daerah-daerah sing pun kula sebutaken wau malah ditambah malih lan mugi-mugi kita sing dadi jamaah tilawatul Quran jamaah semaan niki muga-muga ketetesan nur sangka Quran niki insyaallah kula yakin insyaallah nggih sampun semanten atur kula kirang langkung nyuwun agunging pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin kula panjenengan sakniki niki isine namung bungah, isine namung seneng. Lek panjenengan tanglet kula Gusmi wau dugi king pundi? Fere mawon min baitin ila baitin akhar min bahasa asingnya min bambung ila bambung. Wakile Al Mukarram Gus Ali niki nyusul kula teng pos tertentu lajeng mungel ngeten Gus sakniki ini kedah pun dugi sebab Pak Priyanto Wibowo niku sing kalih pangeran ditakdir dados kepala daerah tingkat 2 teng periode sakniki niki tiyane disiplin di samping pancen beliau niku abri sing terjiwai oleh Sabta Marga doktrin angkatan darat dan sumpah prajurit. Jamet tek dugi mengkilik bar kundur medeni. Lantas kula ngeten. Gus Ali sing apik aku tak habis anduke. Mboten tak habis. Ya Allah. Tahanan kali sosok ra ngene. Hadirin, atur kula kedah ernek lihal parlementer jelas bisa didengar. Masalahnya Umarok pada posisinya bertanya-tanya dalam hatinya. Dikit-dikit kiamat, dikit-dikit pisan kula tambah bingung ning tidur. Apa semaan Al-Quran itu? Kemana pula arah semaan Al-Quran? Dan apa buah yang bisa saya lihat? Pun tegas. Masya mangke sing teng Ahad Wage Banyuwangi semaan Al-Quran Wiworo Jati ingkang sampun dipun suwun kalian keraton Daniel marhum Darujatun sakniki niki nenggo jawaban kemana semaan Al-Quran dan apa buahnya sing saged kula terangken namung menciptakan personalia pribadi saksiah seseorang menjadi tahu diri mau koreksi diri mengenali diri dan mengakui atas kekurangan ketidaksempurnaan salah dosanya sendiri kepada Allah maupun kepada sesama. Ini buah yang harus kelihatan. Harus kelihatan. Sampai-sampai dari tahu diri nanti seseorang akan meningkat kepada apa yang dikatakan arafa rabbahu. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa tahu diri, mengaku salah, mengaku hina dina di mata Allah, mereka lah yang akan mengenal Allah dalam arti makrifat yang sejati. Tahu diri. Seseorang yang tahu diri setelah koreksi diri
Wiritan batin ini namung setunggal. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Satu misalnya di Asia Pasifik ataupun di Eropa ataupun di negara-negara yang tengah berkembang seperti Indonesia. Kalau terjadi istilah unjuk rasa, demonstrasi, itu dilakukan oleh mereka-mereka yang di satu unsur mereka itu penganggur, juga mereka-mereka yang tidak mampu mensyukuri rahmat dan nikmatnya Allah. Pramila kula nalika wonten dalemipun Dekan Ekonomi UGM Bapak Dr. Andes Munawir, kula matur kita awali lembaran ibadah ini dengan husnuzon, husnul yakin, punya iktikat yang baik kepada sesama. Jangan merasa diri kita ini adalah seseorang yang super power, super suci, super tohirin, super mutahharin. Alangkah baiknya kalau vitamin yang ada di dalam ini adalah tasbih Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Engkau sutradara agung. Aku ini adalah hamba-hamba yang kamu dramakan. Aku adalah hambamu yang hina dina, penuh dosa salah, tanpa marhamat, maghfirah, tanpa kasih sayangmu, tanpa pengampunanmu. Saya adalah hambamu yang paling rugi dan hancur. Ini penting. Tidak cukup dimodali dengan kitab dan ilmu, namun ilmu dan kitab ikut mengantar. Sampai timbul peringatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kaifa ta'malu bima ta'lam fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-ilmu kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-alimu finnar. Awas, kitab yang kamu punyai, ilmu yang kamu punyai, bagaimana kamu setelah terjun ke stadion praktikum, praktek dan amaliyahnya. Dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-alimu finnar. Lah mugi-mugi kula panjenengan iki lek ngantos kewarisan ilmu, mugi-mugi dumawah ilmu ingkang barikah mubarakah nafi'ah manfaat kangge kula panjenengan sak keluarga, sak rumah tangga, dunia wa akhirat. Kula wangsuli malih menciptakan manusia sahsiyah samiin setia niki tahu diri. Bismi panjenengan niki napa pun klebu sing kula wau diceluk kiai. Kula diceluk kiai ini rada keberatan masalahe kula sanes kiai. Persyaratan kiai ini rada abot. Pun panjenengan masuk kali contoh sing paling remeh sepele mawon. Gus Rahman. Panjenengan kula rawuh wau. Iki Gus Rahman Wahid. Lucu. Pokoknya semaan Al-Qur'an iki lucu. Buktine Gus Abdurrahman iki rawuh. Nggih. Nalika panggih wonten gitar teng akadkon Gus Rahman bisiki kula. Apapun yang terjadi, yang penting kula niku didaftar dados anggota Sami'in setia. Nggih. Jadi, kalau posisi tengah. Betul ya? Betul. Iya, betul sakit. Betul sakit. Panjenengan yang paling tekun nyekel hadis Ad-Daif Al-Mayyit. Lu lagi gitu. Dan Allah ya. Sama. Sikil lu guys. Alhamdulillah. Gus Rahman kok salah alamat, Umut Amal NU ini Jogja kok ini. Alhamdulillah. Jadi Kuala Lumpur terus?
mengajak kita untuk tahu diri. Panjang kula rawuh sekali tiyang. Ya, termasuk mana? Kalau bahasanya asing termasuk golong mukhalif hoping siang itu. Namanya Pak Priyanto Wibowo ten ngebet kok iso daerah di hati daerah. Kok panjang mak itu suruh muri. Misi dawa kok panjenengan kok Pak Priyanto. Tahu diri, koreksi diri sampai kita meningkat kepada tingkatan arogan, rebah mengenal Allah. Sebab ngeten ten jaba ten donya niki namung enten kalih penampilan. Penampilan pertama dan iki. Lek yang niku dereng nate nginguk semaan Al-Qur'an, penampilan mesti ngeten. Saya ini adalah satu-satunya penghuni bumi pertiwi. Lah niki. Sing akhire kabeh langkae salah. Neng tiang sing pun tahu diri, koreksi diri, meningkat sampai kepada araf-araf mengenal kepada Allah. Dalam arti makrifat sejati. Makrifat yang benar-benar. Saya ini hanyalah salah satu dari makhluk Tuhan yang ada di sini ini. Bukan satu-satunya. Itu kalau panjenengan ini gak ada kewajiban luwes apalagi sami setia harus berusaha untuk menanamkan jasa kepada siapapun orangnya harus tertanam jasa, harus sinten montiane kedah ketanam jasa kita sami setia niki nggih suka bidang napa sing penting sae. Ngantos penonton tertarik. Oh bener. Semaan Al-Quran penentram, penenang, pelapang dalam makna dan arti yang sangat luas. Ini tadi kok malah tambah seneng. Sing kula matur, kula nipun seneng pun bunga ketambahan putune gurune bapak-bapak kita almarhum Kiai Hasyim Asy'ari saat ini rawuh teng mriki niki. Sing nalika jaman semaan Al-Qur'an ahad pon manggen wonten dalemipun Kiai Suhrowardi Blitar matur inilah Kiai Hasyim Asy'ari bayangan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wajib husnudzon husnul yakin datang keluarga, datang tetangga, datang negara zahiran wa batin. Kula sukani contoh ngeten. Sesepuh nalika jaman tahun 28nya dados tanpa kepala. Asmanipun Ahmad bin Hambal. Nalika sumerep lahire nikelep bar gedung-gedung dispo Ahmad bin Hambal mlebu. Sing teng jero niku isine al-maisiru wal khamr wal zina. Perjudian, peminum dan pelaku zina. Ahmad bin Hambal niku diterne santri sing jumlahe 40. Ahmad bin Hambal boten ngejak santri niki demonstrasi untuk menghancurkan gedung itu. Namun nyunteng Allah sing kalimat ngeten menawi boten lepat, Allahumma kama farrastahu fid dunya farrihhum fil akhirah. Ya Allah, seperti hanya panjenengan membahagiakan orang-orang itu di gedung ini, bahagiakan pula di akhirat nanti. Dengan demikian, samiin setia niki kedah ikut menjamin Jember pada akhir cerita
aman, sae, thayyibah. Niki termasuk tugas kula panjenengan. Lajeng ingkang penting malih. Wenganen Gusti Rahman Wahid iki termasuk juru bicara internasional sing bidange kuatah sanget, termasuk bidange ngeten-ngeten iki. Nggih. Kadek nalika jaman panggih teng Blitar wau kula aturaken. Gusti, apa? Kula teng bukune Gusmi teng bukune Hufadzul Quran iki pun dileboni anggota sami sebelah napa dereng? Kula jawab, panjenengan termasuk staf pembenah. Dados njagani linjing justru niku mboten dadi napa-napa sing terang men dados juru bicarane semaan Al-Qur'an iki teng seluruh pundi-pundi mawon. Setuju panjenengan? Kabeh setuju. Lho saestu. Panjenengan terus terang men manah kula punawi Allah, kula panggih Gusti iki. Alhamdulillah. Terus terang men ngeten. Gusti saking sedih bodi. Loh, terus terang mawon. Lek karo sari ini pentegas Allah Subhanahu wa taala. Diarani sesepuh thariqat pantes, diarani sesepuh akhirat pantes, sesepuh amaliyah pantes. Sing terangan sakniki Gusti Rahman sareng-sareng wonten tengah-tengah majelis semaan Al-Qur'an. Lah iki mugi-mugi mawon terus ngeten iki. Rahman betul rawuh ngirim utusane. Ya mbak ini termasuk gajah pilot sing namine Samsudin iki. Bocah kula sing ditetir kalih pangeran dados bisane Kiai Abdul Karim bin Hasyim Asy'ari Kediri. Adi Gus Wahid Hasyim masih Kiai Yusuf sampun sedo. Nalika tahun 2003 termasuk tiyang sing biasanya kapan dinten Kemis Kliwon sing namine Pak Kholik niki lajeng kalih sedereke sing namine Kiai Karim mesti petuk kula. Lek petuk mesti ngeten. Jamnya tetap jam 3 lagi. Jadi mungkin saya ini sembahyang asar tentu ini. Kula mboten fair, kula mboten ngeten. Di sini kula ngeten. Iya ya wong kula iki sehat mun dereng. Kula mboten ngeten. Kula mboten. Ya saya ini mangke teng musolane makamnya Syekh Abdul Qadir Khairi, Syekh Abdullah Soleh, dan Muhammad Diriman teng makam pun di Tambak Kediri. Akhirnya Pak Kholik mengingatkan, iki engko sing imami sapa jasa teko Gusmi. Lah kula milih Pak Kholik. Lah bar kula pilih dados imam sembahyang asar niku. Lah kok piyambake ini minggir nyelaki tembok. Lah kula ngaten, Pak Kholik, omong minggir-minggir lah mangke mboten sebab kula niki terus terang mawon menawi saking sujud sami badhe ngaget. Niku mboten saged. Berat badane mboten lepat 100 kawan dosa gangsal. Dados kalih almarhum Kiai Dzofir niki niku termasuk selisih kawan dosa 1 kilo. Lah niki Pak Kholik. Akhirnya Allah gadah kebijaksanaan wong kaya Gus Kholik sing apik ndang mati. Terus saiki nek betul lepat Yosua sekitar 50 kali. Lah disusul kali sederek sekandung asmanipun Ki Abdul Karim. Ugi ngoten. Bapak di tengah-tengah perjuangan putrane dereng mapan sedaya termasuk sing asmane sinten iki? Dalem panggilannya kayak Gus Cacat. Kok saged dipanggil Gus Cacat bismillah. Dalem. Lembut dan kula gadah kanca niku ngeten. Dalam rangka mengakhiri doktoral penuh teng luar negeri. Asmane sing asline Dawud Yatimin. Betul. Bar kene kok mriki kok pindahan asmane. David iya. Maklum kebekto kali kemajuan zaman. Akhirnya boten panggih dawuh sangat kalian Pak Kholik kalian Kiai Karim. Kula mireng kalih-kalih sampun sida. Padahal kula ngantos sakniki iki ukir nggih dereng sumerep, pondok tebuireng nggih dereng sumerep. Kula namung ngantos kalih putune Kiai Hasyim sing kula itung dados pembenah luas fima yata'allaqu bil amri. Benar.
Agus Abdurrahman Rahim. Sing insyaallah Al-Mukarram niki kalih Allah sampun dipun lantik dados konsultan akhirat. Amin ya rabbal. Dan nampak sahabat yang juga, loh, Gusti Rahman, kok pakai bola-bola ini banyak rangkaiannya kali muktamar NU dan Jogja. Buatan. Gusti Rahman pun menghitung, tercatat sebagai anggota Sami Setia ini sudah lebih agung daripada jadi ketua PBNU. Loh, berarti Gusti sudah membuat sebuah skema bahwa di masa mendatang nanti Gusti Rahman dilibatkan dalam perkembangan semaan Al-Quran ini. Jadi kalau mirah saking ajudane menawi kala wau piyambakipun saking Kuala Lumpur, insya Allah termasuk mengikut sertakan rangkaian semaan Al-Quran ini dibawa ke sana. Untuk bapak itu akan dengar isi nama saya khusnuzan kali khusnul yakin. Tahu diri, koreksi diri. Saya ini bukan satu-satunya penghuni Indonesia, tapi hanya salah satu dari penghuni bumi pertiwi. Lek niki mengkipun mapan toto berarti khusnuzan. Datang tonggo khusnuzan artinya punya itikat baik. Datang keluarga, datang bangsa, datang negara, otomatis lancar. Biasa itu. Kalau nanti pas kesel-kesel itu mampir teng setunggalipun dekosan namanipun Ismail ni. Surabaya itu. Terus tanguti, justru kabari pembangunan kali kabari pemerintahan. Pun saya lan mantep kantun kalih. Nopo? Kantun kula lan panjenengan sing derek saya. Pun saya men. Insya Allah dengan catatan semaan Al-Quran akad paing niki bersih, polos, semata-mata semaan Al-Quran. Sing isine namung sarana komunikasi antawisi kula panjenengan dhateng Allah, sarana matur-matur kula panjenengan dhateng Allah, insya Allah kuwabeh mulai Pak RT sampai Bupati ini ora mek ndongakne ndukung neng mungkin nyumbang sembarang kalir panjenengan mboten percaya lho menah pun termasuk sakniki niki dengan catatan kita ini benar-benar bersih dan polos. Penderek semaan Al-Quran ini namun khusus kula kali panjenengan kok. Dalam arti Brai Umarok, Brai Bupati Pak Priyanto ngeten, napa kuping kula sempeti. Ngeten nyuwun sewu. Kula panjenengan iki probleme tesih kathah, masalah tesih kathah. Panjenengan sering nangis, ya Allah Gusti amrih bojo kula saged sholih, amrih bojo kula saged sholihah. Anak-anak kula saged mirangi beban yaumul hisab. Hanya satu cara. Panjenengan berada di tengah-tengah majelis semaan Al-Quran pasti terbenahi dan tuntas keseluruhan. Hadis sing kula beto niki sahih. Idza ahabba ahadukum ayyahdusa rabbahu falyaqra Al-Quran. Awakmu kepengin matur-matur karo Allah, ngenai ruwete ati, ruwete ekonomi, angeli noto anak, noto rumah tangga, beradalah kamu dalam majelis semaan Al-Quran. Dibitok, boten nyemak, boten nopo-nopo, yang penting gadah mana saya. Namun sayangi, semaan Al-Quran sing enten teng akad paing niki dereng memenuhi syarat. Sebab ngaten, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusannu shaum
yaumal khatm. Disunatne poso ngebleng atine ora usil, wetenge ora kelabon apa-apa nalika khatmil Quran, nyemak utawa maca Al-Qur'an. Senajan hadis iki sahih panjenengan dereng ngakoni. Contoh alipun ngeten. Iki engko semaan Al-Qur'an ning kono. Aku kok sing ngapik sarapan ning kene apa sarapan ning kono. Lah niki lek otomatis unsur gejala tomak. Tomak niku tok mim ain. Kabeh bolong njaluk kompensasi panganan. Ngantos sakniki niku tiyang keraton mulai mangku bumi garwane sak abi-abike sing kula kenal Gusti Pangeran Haryo Jaya Kusuma niku lek kalih santri hormat yakin husnul yakin lek gadah manah sae teng santri niku kebacut santri iki mesti kuat tirakate. Lelek ngantos kula bisiki hadis sahih sing ngomong yusanu saumu yamal khatmi niki panjenengan dhaif ne wala samanalak. Dibuat malih, hadis sahih malih dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge pun ngomong ini masalah semaan Al-Qur'an. Man khatamalahu bisyamin dakhala jannah. Sing sapa maca nyemak Al-Qur'an bil khatmi kelawan poso resmi ngebleng dakhala jannah pasti akan menjadi penghuni surga Jannatun Naim idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh-dawuh sing nyangkut nyata ini kata sangat. Sing panjenengan nek mireng ngaten mantuk keberatan malah ngeten. Komah eta. Derek semaan Al-Qur'an mulai budale ngantos paripurnane sunat dipamerne ning bojo ning anak ben bojo karo anak setuju syukur-syukur melu-melu sarang-sarang dados penderek semaan Al-Qur'an. Ini penting sangat. Dengan demikian bisa ditegaskan bahwa semaan Al-Qur'an ini adalah pewarna. Pewarna. Di tengah-tengah kula panjenengan sing umuripun 40 munggah niki dibaca, ditiru dan sanggup diteladani. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan keempat akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Rahman Waqid. Kepada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulama al-kiram wa khususan Kiai Hamid Jazuli lajeng Romo Kiai Ahmad Siddiq saha para ulama andunipun, para umara, para hadirin wal hadirat, jamaah semaan Al-Qur'an. Sejatosipun kula mriki mboten niat badhe nderek urun rembak, malah dumuginipun mon kados turis mboten ngangge rasukan ingkang leres. Jalaran panci kula wau saking Kuala Lumpur lajeng teras dhateng Cengkareng, Juanda, lajeng punika sampun dipun papak dening Bapak Samsudi kalian putra mantunipun, semanten ugi Bapak Kiai Haji Romli saking Joso kalian
ya amanullah tambah beras sing teras mriki niatipun badhe pados panggenan gantos-gantos rasukan rumiyin mangke sampun rampung semaanipun nembe hadir dhateng akad nikahipun sederek mukarrabin nanging sampun kenangan kalian Gusmi nggih lajeng pesa wonten mriki dados batal kholat wonten mriki. Alhamdulillah dalu menika kula saged sowan dhateng panjenengan sedaya khususipun dhateng Gusmi ingkang maksudul azam kula menika dipun timbali kapuring mriki rumiyin kula sampun wa'adan panci menawi panjenenganipun dawuh wonten Blitar mangke nek sederek mukarrabin niki akad sampeyan kedaduki kula sadahi. Dan menika alhamdulillah miras-mirus ugi saged sowan dhateng Romo Kyai Ahmad Siddiq niki bos kula pesa kula kedah regep sowan nek boten mangke boten nang sabridane bos niki repot. Alhamdulillah demikian mriki nggih pas kados paadan kula yang dipun aturake dening Bapak Haji Samsudi dhateng Romo Kyai Ahmad nggih menika kala wau persis jam 12 malah Pak Haji Samsudi dawuh saged pas nggih monggo niku pun kados-kados kok jam 11 nembe dugi. Kula jawab menawi dhateng Kyai panci pas. Nek bintang melem malah luwih akas. Menika mboten sanes kejawi ihtiraman dhateng Gusmi kalian Romo Kyai Ahmad Siddiq lajeng ugi nderek hormat nikahipun sederek mukarrabin kula piyambak inggih panci cara mboten sampurna namung kantun akhiripun nipil-nipil donga akhir kemawon nggih sithik-sithik nderekake haflah semaan dinten